Kulo dereng nate tarawih Ramadan 36 nganti sakniki. Tapi aja tiru. Nggih mboten ndelik nggih biasa. Nggih tangga-tangga nggih ngerti kula sering ra tarawih. Tapi wong gak yakin, wong yakin Gus Bae ora krana gedeng tarawih. Mesti pisan pindho, Pak. Iku sunahe para nabi, para ulama dhisik, aja sampe tarawih ku full, mari kok darani wajib. Jadi mesti ana bolonge kula loro telu. Tapi kena niru getun Ramadan pisan kok bolong telu. Lah ya kodok itu tarawih dhewean mbek pangeran jam 3 bengi ta jam 4. Tapi yo kudu ulama gue ini mergo ngoten niku ulama iku nggawa umat kathah. Banyak satpam sing gak iso tarawih mergo tugas, banyak orang yang mergo adol bakso ra iso tarawih, ana kernet ra iso tarawih. Banyak umat Islam sing kepengin tarawih ra iso tarawih. Nak nganti ulama kabeh majibno tarawih, Ramadan pisan ora tarawih, buangkune Islam apa 100 tahun pisan. Lu sing kepengin traweh reso traweh ku pirang-pirang. Iku nak nganti dadi konsensus elek. Separuh Islam mbok hukumi. Mbok hukumi napa? Elek. Iku sirine kena napa Nabi namung traweh hari ke-6 semenjak iku terus boten traweh salat teng dalem. Tapi Umar ngerti nak Nabi ning dalem mau menghindari diwajibno. Mulane Umar tetep traweh jalan terus. Dadi Nabi ne leren sahabate terus. Lah zaman dhisik biasa saiki geger. Orang seragam, gak ada standarnya. Bangunnya Nabi PNS tapi ulama karena saya kabeh di PNS no kabeh ono napa? Standar dam. Kabeh riwayat hadis sahih sepakat Nabi sholat pas Ramadan hanya hari ke-6 bari ndelik. Terus Sayyidah Aisyah ngomentari sesungguhnya Rasulullah itu mencintai amal itu, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap fardu, dianggap wajib. Paham sih kalau maksudnya. Terus ini peringatan ki kula jenengan, aja geman gawe ukuran pribadi. Nggih gawe ukuran apa? Pribadi. Mulane dawuh hikam wong iku ngukumi iku mergo keliru nafsune. Mulane cara hikam kowe tumuk kitab hikam ngritik wong medhit mboten enten. Sak huruf ora tau wong medhit disalahno ning hikam. Mergo cara ilmu tasawuf medhit ora ono. Sing ana iku tomak. Kowe iso ngukumi medhit wong sing ora tomak. Misalnya kula mbek Ruhin gak tomak blas, terus Ruhin gak ngekeki kula, ora tak hukumi medhit. Mergo kula ora duwe tomak. Dadi kowe ngukumi wong liya medhit itu ngenteni kowe ngukumi tomak. Berhubung tomak kecewa darani medhit. Nah kira ada kepentingan kan? Ora bocah wayu mlete sombong. Kowe ora ada kepentingan seneng kan gak darani sombong. Barang kowe kepengin untuk perhatian ra nakoki kowe, wah sombong, roh aku ora takok. Lah kira di kepentingan, kowe wong ayu-ayu ning Jakarta kira kenal lalu lalang liwat rata kok kan gak masalah. Karena Anda tidak punya kepentingan. Mulane cara tasawuf sing ngerusak hukum itu nafsu, termasuk ngukumi wong ya medhit ya mergo dhe nafsu. Toma, ana cahayu mbak arani sombong, mergo mbok lamar ra gelem terus kowe darani sombong. Padahal cara pangeran bener cahayu iku untuk kowe musibah kan. Itu kan. Nah begitu juga kiai. Sebetulnya kiai iso mlebu swarga mau santri sitok. Mulang santri sitok ikhlas swarga, ngimami jamaah sitok swarga ikhlas. Terus duwe tomak. Tak rewangi awan-awan mara masjid, jebule makmumku mau telu. Iku malaikat ya janggal, wong 13 dadekne swarga kok butuh telung saf. Akhire uring-uringan kan. Desa kene yo apa ora makmur masjid, neraka kabeh. Ya kene neraka pisan, wong barang ra wajib wajib. Wis keben ora jamaah Allah. Wong trimo fardhu kifayah. Supaya ana loro telu ngrameni masjid bengak-bengok ning speaker wis apik. Pokoke ana siare. Mulane Abdul Qasim Al-Junaidi ditakoki wonten tiyang tengah-tengah kerja. Nak jamaah diamuk majikane, nak ra jamaah kehilangan fadilah jamaah. Jare Abdul Qasim Al-Junaidi sholamun faridan, salat dhewean nek sementing iso nafkahi bojone. Ketika ditanya, bukankah jamaah itu fardhu kifayah gini-gini? Aja sampai gara-gara jamaah kehilangan nafkah engko wong nyalahno salat. Orang bisa dibalik kan. Jangan sampai sholat itu jadi tersangka. Nah misalnya kira iso mergawe pas ngedaro roti, bu mergawe gara-gara jamaah iso kerja, terus bujum ngamuk gara-gara jamaah. Jadi jamaah tersangka kan. Jadi kita ini bisa dibolak-balik. Apa nyelametno jamaah, apa nyalametno pekerjaan? Ya pekerjaan. Ya tapi ngono ku ora usah dadi hukum, nek dadi hukum kok wong kerja kabeh ora jamaah. Ada tapi nak jamaah kabeh ora kerja, semua wong lelaki penganggur dalih. Maaf Dek ya, ini demi syariat Islam sehingga saya tidak perlu
Yo repot. Lha iku pentingnya ulama. Ulama itu yang tahu betul ahwalu Rasulillah, anwa utahawuli Rasulillah. Jadi kabeh sing dadi variasine prilakune Nabi ku dia tahu, punya memori. Masyhur kan Nabi ngendikan aku sholat asik. Dawe Nabi aku masuk sholat terus asik. Kepengen fautiluha. Aku kepengen dawakno sholat. Fa asma'u buka as-sobi, terus saya mendengar nangisnya cah cilik. Fa atajawwazu fi sholati, terus sholatku tak cepetno. Mergo aku saake nak sebagian makmume itu ibunya anak kecil itu. Terus Nabi gawe kaidah idza amma ahadukum falyukhaffif, wong nak dadi imam salat iku kudu cepet. Fa inna fihim ad-dhaif wadal hajat, karena di antara mereka ada orang lemah wadal hajat yang punya urusan. Misalnya supir bis leren kepengen makmum mergo ana jamaah, imame wengkek macane sawi. Penumpangnya pra misoh. Wah kata. Jadi soal is pokoknya ngadul kula lah. Pokoknya nak hukum ora iso sama individu. Lah nak kepen salat khusyuk dhewean sing suwi yo dhewean ning omah. Ekspresekno ning salat sunat iku nek ape salat sunat di jam 10 bengi nganti subuh sak karep-karepmu. Ternyata tenan kan pas dhewean ra kelar suwi, pas makmum akeh suwi. Mulane kaya imam-imam Malaysia sering digojlok ambek imam Indonesia. Termasuk imam-imam yang masjid-masjid gede sing gaji. Mandek man ke sholat terus. Jadi per sholat itu nilainya sekitar kalau diuangkan itu 500.000. Pokoknya satu bulan itu imam masjid di Malaysia itu gajinya 50 juta. Terus nak sing tukang adzan ku piro. Terus sekarang ketemu Kiai Indonesia digojlok. Mandek man ke sholat terus. Perkara tiap sholat itu digaji. Malah repot kena nganti pangeran berso sholatem iku perkara digaji. Utawa Allah pirsa sholatem perkara makmume akeh. Nek rapati akeh makmum ora pati salat. Dan iki bedane nabi mbek liyane nabi. Dadi eling-eling nggih. Nak nabi ku mesti bener ya. Mulane sing nentang mesti salah. Tapi nak kita sekalipun kiai ulama ana kemungkinan kita yang salah. Buktine kaya kasus Mu'ad tadi, yang disalahno malah sinten? Mu'ad. Terus kalau ada suatu sahabat sing cuek ambek Nabi pas ngaji, sing disalahkan Nabi justru sing ngomentari elek. Nabi membela pemuda itu. Lan eling-eling itu terus syariat Islam niku pokoknya gampang ya. Basyiru wala tu'assiru. Napa basyiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Jadi pokoknya syariat Islam sing gampang, sing ora dadekno wong bosen. Sing nyenengno, sing ora dadekno wong gedeng. Wis pokoke gampang. Terus kiai-kiai alim-alim riyen. Salat kadang kancingnya klambi urung bener wis takbir wis. Kadang-kadang ya kukur-kukur wis. Kadang sarungane ya urung bener wis napa? Takbir. Bareng konangan santri ini, "Mbah, wau jenengan salat ketok udele, Mbah. Udele lho ora ngisori udel." Nah, saking ngalime spontan inna wa la yanzuru ila swarikum wa sadikum wala ila udlikum. Walakin yang guru ila qulubikum. Allah ora ndelok klambi, ora ndelok pakaian sing didelok iku ati. Adekne saking mangkle bela awake wala ila udlikum. Wong badune kadung ketok napa? Ndang-ndang kono anak salat tak parah. Ngrorian sering makmum kiai-kiai sing lugu-lugu ngoten urung dikancingno ya takbir. Nak sholat itu orang doyani ini, gak meyakinkan lah caranya sholat. Sholat itu buatan apa? Meyakinkan. Ya, tapi dianya ikhlas. Dibang semua meyakinkan tapi buatan apa? Ikhlas. Awalnya buatan delok penampilan, tapi delok apa? Ikhlas. Pemenang nak fasa yang mergo order, semalah. Dieling-eling gitu. Terus kita niku kudu ngaji be ulama. Terus ojo sampai barang ora wajib ku dianggap napa wajib. Mulane masyhur Imam Syafi'i nek ana salat jenazah kok sing teko akeh ndekne ra teko. Angger takoki kok mboten teko, sing teko wis akeh. Nek wong ra teko ndekne teko. Wae ndekne pantangan ana barang ora wajib kok dikira napa wajib. Dadi iku tugase ulama. Engko nek mboten ngoten ki sakake, misale traweh kabeh kiai ulama komentar betapa pentingnya traweh. Berapa saudara kita muslim sing ra iso traweh karena profesi pekerjaan, dia satpam, takut majikan, dia tukang jaga toko, dan mereka menjaga toko macam-macam demi syariat Nabi ora nyolong. Coba orang yang jaga toko itu kan ingin nafkahi keluarganya tanpa mencuri, tanpa tomak, tanpa minta-minta. Iku ajarane sapa? Kanjeng Nabi. Hanya karena gak traweh mbok komentari
Sak poso pisan nek gak tarawih. Coba sekarang saya tanya, mencari kehalal itu wajib. Kabeh ulama ijma, thalabul halal itu wajib. Tarawih mau sunnah. Makanya ulama harus punya nyali, kadang-kadang gak tarawih. Tapi aja delik lho biasa. Tapi aja syariatno. Lah nek ora tarawih berarti kayak ngaku ulama. Sombong berarti. Mulane tarawih wae ben gak ngaku. Tapi ulama harus begitu. Kewani nglodangi sitok gak delik. Kuwi ayo wae tarawih malah rokokan ya aja rokokan maksudnya aku ben pantes ya. Ora usah tarawih tapi ora usah napa. Ya tapi nak cara kula nggih niku wae nggih. Kalau itu terlalu ekstrim ya tetap tarawih tapi tunjukkan pada mereka yang sedang tidak tarawih bahwa itu tidak apa-apa. Nggih bahwa itu tidak napa apa-apa. Jadi wa ing niki hadis teng Muslim nggih ngrungokno kita iki ngeten. Dawuh Sayyidah Aisyah wa in kana Rasulullah kana Rasulullah la yuhibbul amal wa huwa yad'uhu ma khafata ayyufradu alaihim. Saya bersaksi kata Sayyidah Aisyah, Nabi itu sangat mencintai amal itu, tapi beliau harus meninggalkan karena takut dianggap wajib. Jadi Nabi bawa ngamal. Itu Nabi tersiksa betul. Kalau roh tenan gitu, gini riwayat ini ngono tenan gitu. Suatu saat Nabi itu masuk Ka'bah, nggih Ka'bah sing kondang sing keramat ya. Masuk Ka'bah, beliau itu senang sekali masuk Ka'bah. Senang sekali, sangat senang habis haji karena lama sekali Ka'bah dikuasai orang musyrik. Terus ketika beliau menguasai Ka'bah, kunci diminta dari Utsman bin Tulhah Al-Hajabi itu, diminta Ali terus dibukakan. Terus Nabi asik sekali, happy sekali beliau masuk Ka'bah, ditemani Bilal terus sholat di depan Ka'bah, sholat di dalam Ka'bah. Corong Jawa kaul, saking kaule Nabi ku sholat di jero napa? Kita ceria gitu, kita asik. Tapi setelah keluar dari Ka'bah, Nabi kelihatan tersiksa, hazinan, kelihatan tersiksa sekali. Ya aluhul Ka'bah, kelihatan tersiksa sekali. Terus ditanya sama Aisyah, ya Rasulullah, saat tadi melihat engkau begitu ceria, begitu happy, mau masuk Ka'bah. Setelah keluar dari Ka'bah, kenapa engkau kecewa? Kenapa engkau kelihatan sedih? Ya Aisyah, saya ini gedun, aku itu gedun mau sholat mlebu Ka'bah. Nak nganti umatku nganggep iku sunat utawa penting terus maksa mlebu Ka'bah rak repot. Piye iki jajal? Mulane kabeh ulama akhirnya ada banyak ulama mengatakan mlebu Ka'bah gak sunat. Mergo Nabi getun. Oh ya ono ulama sebenarnya ayo jajal. Ayo delok ning takbir kitab sing gede-gede mlebu salat jero Ka'bah gak sunat mergo Nabi getun. Saiki dienggo kebanggaan pejabat-pejabat iso salat jero Ka'bah, tetep ae tangkep KPK. Kalau seneng nonton ini, ben gak melete. Maksudnya buka kabar ke pejabat aja tetap mulai tangkap apa? Jadi jangan kira semua yang dilakukan Nabi itu terus Nabi menganggap itu syariat. Karena Nabi itu tadi, Nabi itu kalau tidak wajib ya tidak wajib. Ini penting kalau aturakan karena kita ini punya umat. Nyuwun sewu, kula niku kiai, ya anak kiai roh tenan. Wong tangga kula niku sing kerja teng Malaysia niku kadang dadi buruh PRT, kadang seorang ibu-ibu buruh ning Hong Kong. Ape salate pamit ning Thailand terus colong-colongan. Banyak saudara kita sing ape salate colongan. Kula gadah santri ibuke niku kerja teng Cina, ya ora rasane ngoreng babi. Nak esuk Ahad kon ngetero anake teng gereja. Niku hasil kerjane ngirimi anake mondok. Terus kayak ngukumi piye aja. Jajal wajibno tarawih wong salat fardhu nyolong kok mbok wajibno napa? Kuwi ora rasane dadi kiai apa kiai debutan ning ngene iku nak fatwa iku ora rasane probleme napa umat. Ya nak padha kula nganti nangis, Gus kula nu kerja teng Cina kadang nggih goreng babi, kula nak akad kan ngetero anake teng gereja. Tapi anak kula mondok teng jenengan. Niku hukume kula sepundi? Piye mbok hukumi mbok kon tarawih? Iki kula jawabe nggih. Mumpun wae niku dilakoni donga sing ben wonten jalan keluar nggih. Hukume nggih mboten enten wong darurat. Wae niku dilakoni riyen nganti ana jalan keluar. Nah, cara kula Abu Rizal Bakri tak akan kerja ben kula. Tapi misalnya kula Abu Rizal Bakri kula ora iso mulang Quran, mulang hadis. Mergo sibuk musuhan mimpin Golkar. Nah, akhirnya kan enggak ada pilihan. Kula nggih kula Abu Rizal nggih. Abu Rizal. Bahkan kalau nanti nangis gak ada santri ini ibu ini kerja di Malaysia tukang cat, dia gelantungan teng tingkat. Tuh anaknya nganti kasil ngalim.
Anaknya mondok di situ kiri, setelah itu di saya. Coba, ayo nangkon terawih. Kue semangat nangkon terawih, piye ke imame? Gue ngarep, terus miyak, gue guri, macem, uang ngenteni, sedhem terus uang gak baris, bangsa uang macem semangat, mana bangsa uang macem itu, ono watuk barang beteko barang luas, segaya tok. Mulane kula seneng Imam Bukhari wong alim alama nak salat ra tau ngimami yang nang masjid Irak ku manggon pinggire saka terus makmum. Imam Bukhari bener juara ngimami. Ngiling-ngilingan bahwa ulama itu udah harus gagah-gagahan dadi napa? Imam. Manggon awur saka. Bareng salat bar imame nyucup iku sapa? Hadza huwa Sahibul Jami' Al-Bukhari iki ngalim-ngalime wong sing di kitab Jami' Bukhari. Wis ngoten tok. Baru dia mirip Imam Bukhari. Jadi riyen ulama itu menjaga keikhlasan sampai begitu. Saya itu seneng diperhatikan wong ngenteni kuabel, sedherek wong mirip ngimami.